ora dadi kere ning dadi wong duwe cangkeme. Ya. HRY Channel Gunung Kawi. Ita busa mereka pentrayutnya dalu harana sampur kang lintang kumedhap sonyo tengah wangi umrang kandaning puspito kareng iwaning putranira sang tricara hambrengen swaraning metu pronto manungsa sining sombang bekek sadulita Raden Gatotkaca rawuh ning klampis ireng Raden sadurunge aku njaluk ngapura aku iki yen pinuju nang omahku dhewe aku ora basa karo sapa wae najan tengkeng rawuh mrene kuwi suwijining dewa apa dene ratu padha becik tekamu Raden Gatotkaca kula nuwun inggih wa Semar mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Siwa Badranaya tak tampa gawe bombong ing atiku
ya ora kaya adat saben nalika aku nderekake kae ning dika rawuh mrene nyatane nembah sesedokan lan ora kurang ing reh wataking tata krama kapara banget nggonmu ngluhurake menyang Semar kowe basa karo aku. Inggih. Mboten kok ateges tupeh kula badhe gadah pamrih lan milik dhateng Paduka nyata Paduka Sang Bathara Ismaya ingkang ejawantah minangka dados titah nanging Paduka tetep saliraning dewa kayangan. Iya. Tanjurane ngopo? Kok ketoke pasuryanmu aclum kaya ngono lan kaya meh netesake waspa. Nggih. Minangka tiyang nem kula rumaos klentu lan dosa dene boten saged mendhaleni dhateng pakartining para muda ingkang wekdal mangke kathah ingkang kedlarung tumindak tanpa petung. Najan mudi kepinteran nang ninggal tatanan patos ngelmu nanging boten ngolah kalbu sami ngedohi dhateng budaya supe dhateng jati diri. Saya dangu kula raosaken saya bibrah pernataning negari Cintaka-pura malah kapore mangke ugi negari wonten swasana ingkang boten kanten-kantenan Kyai. Den aku biyen nek wis tau ngelikke negara iki ora mung butuh nyithak para muda dadi wong pinter ning kudu dadi wong sing utama. Ora mung nyithak dadi wong pinter ning kudu dadi wong utama. Inggih. Hambok pinter njara langit kawruhe sak kranjang koplak ning nek cacakane uripe ora duwe budi luhur. Terus urip arep dienggo apa? Saiki maju babakan lair ning ulah batin keplorot wong nom oke-oke ning manut grubyuk ning ora ngerti rembug. Gonyak ganyut weling semi. Bener ora bener waton melu sing baku aja nganti ketinggalan karo kancane. Iki sing kudu dikendhaleni lan kudu diprayitnani. Ora kata-kata, lah banjur piye? Kahanane piye saiki? Kyai ndados ning kauningan negari Ngamarta samangke kaparak ing pagring ageng kathah sesakit ingkang anjalari pepecah ngantos ewuh kaya pambuti Kanjeng Prabu Puntadewa anggenipun ngupaya sarana mulih saged hambirat wiya dening negari ewa dene cabar tanpa karya Kyai. Satunggaling wekdal paring dawuh dhateng pun Gatotkaca kula kedah sowan dhateng Klampis Ireng kula kedah boyong Siwa Badranaya keparenga lenggah wonten Praja Ngamarta ngemong dhateng para Pandhawa sawetahipun Kyai. Semarika den prayitmu penguris iku abalik titiyoni Gandayani. Dadi Prabu Yudhistira kuwi kepengin boyong Semar. Inggih Kyai. Sik tak tatane atiku dhisik. Tak tatane rasaku dhisik. Sampeyan nang tengguri nika kaya nek gayuh. Ning sarati oh
Paduka Bathara Semaya lenggah wonten mriki. Oh, Kyai. Mugi mboten supe dhateng kula pun senggana. Kula pun hanoman Kyai. Iki hanoman biyen. Inggih Kyai. Waduh Kyai. Sadangunipun kula pisah kaliyan Paduka jebul kawontenan negari kula. Remuk bubuk dados rempon. Kyai Semaya. Sinuwun Prabu Bathara Rama paring dawuh. Kedah boyong Paduka Kyai Semar. Oh. Lungguh sing kepenak Hanuman. Prabu Rama saiki isih sugeng. Inggih tasih. Lah banjur keparinge kok mboyong aku eling karo Semar. Inggih awit kejawi Paduka minangka pamong pepunden kawuningan bilih negari Pancawati sak mangke kapal ing pagebluk Nayangkara. Kawontenaning para kawula dasih risak negari menawi boten Paduka pitulungi tartamtu badhe rebah kasulayah Kyai. Lah Prabu Rama kuwi wis tetaunan nggone netepi Dharma Satriya. Lah gaweane wis rampung kok sakyahene urung kondur nyang alam pamancan terus karepe Prabu Rama ki piye? Saiki wis zamane Pandhawa, kok Rama isih urip ki piye? Hanuman maluntot sampun pratek witing Nagasari. Mulat mangan dap dingal. Kowe tak kandhani ya. Prabu Rama kae sejatine gaweane kuwi wis rampung. Dasamuka wis mati tegese wis bubar. Kae cara-carane wis ora payu. Lah kok isih mbok tutke, Sugriwa ke awake wis krepo, merene wis ora kaya mbiyen, malah kala-kala nek kepengin mere nyilih cangkeme wong liya. Lah aku ki yo gumun, aku mung krungu kabar, ya cangkeme sing disilih nggo mere iki kok ya gelem-geleme. Inggih Kyai. Awis tuwek mbok yo wis rasa mere kok. Ha sing makili kon mere kuwi wong gurar mere ganteni kok dadak cukur. Ampun guyon kula niki susah. Kowe iki ben seneng aja susah. Kok digawe susah ki ngopo? Tapi ketek-ketek samono kae iki ya ijik nggih tasih. Anggota Anila tasih sedaya cocak rawon kapinindha sata bali-bali winata sedaya senopati tasih. Lah kok ya peng-pengan temen. Klebu Prabu Sugriwa kuwi. Kowe cek tetep ngetutke Rama. Inggih kula sampun prasetya sumpah badhe tetep nderek Prabu Rama ngantos sak pecah kula. Lah nek matine dhisik Prabu Rama. Kowe piye? Kula tetep badhe ngupaya ing pundi dunungipun titis Bathara Wisnu. Dasarmu apa kok kowe kepengin nututi Bathara Wisnu? Awit sampun kacetha bilih Bathara Wisnu menika pakaryanipun agung. Dene tansah rumeksa dhateng tentreming jagat menika. Apa kowe saiki isih percaya nek Pancawati isih ditunggoni Bathara Wisnu? Iya. Kowe sing ngandel nek Prabu Rama ki isih ketitisan Wisnu. Nyatanipun Bathara Rama tasih jumeneng.
inggih namung gumun kula dene negari Pancawati ketaman pegebluk. Lah nek ngono tegese kowe kudu mikir kena ngapa Pancawati kok ana owah-owahan kahanan sing kaya ngono. Nek ditunggoni Bathara Wisnu kudune ora begebluk. Prabu Rama paring dawuh rumaos kecalan kelangan apa kecalan pamong sejati inggih menika jengandika Kyai Semar kula saestu kula bali atur kula ngajeng bilih paduka Bathara Wismaya badhe kula boyong dhateng Pancawati wis pirang-pirang taun aku ora kepengin lunga lan wiwit nalika semono aku wis lunga saka Pancawati aku lunga wae ora ning wong nakok-nakokke ora ning wong goleki ora ning wong ngabarke nek nyata kowe ngakoni nek aku ki mbahmu kowe mesti rene nggawa apa-apa lah kowe nggawa apa dur jupuken kae nggon kereta kae pirang-pirang emas rerupa aku ora butuh guneman karo kowe aku ki mung guyon karo putu ngene Prabu Karna piye karepmu Kyai Esmaya inggih lepat jagung pangaksama paduka estunipun malih wale menapa saking agenging katresnan kula dhateng negari Ngastina miwah raos bekti kula dhateng para pepundhen ing Ngastina bilih negari Ngastina sakmangke kaparak ing pagering pagebluk agem liya dening negari ingkang sinandhang temah bosak baseh amblasak kateng sami pecah kira negari ing nandhang pawelak kados mekaten kala wau sagedipun mulya wangsul kados jati uni-uni kedah dipun tenggani dening Sang Jiwa Minulya inggih menika Kanjeng Hyang Semar. Kula saking menika doyan pun mesakaken dhumateng kemayahipun Karna Basusina monggo kula dherekaken kula boyong dhateng negari Astinapura. Supados negari manggih rahayu yuwana Kyai Semar. Wis wong telu sing arep kepengin ditunggoni Semar. Siji Raden Gatotkaca, loro iki piyayi saka adoh. Tur iki piyayi kuna jaman Ramayana biyen jenenge Kapiyanoman. Iki ya kepengin boyong aku mergo negarane ya pegebluk. Lah kok iki Prabu Karna ya Prabu Suryaputra. Kepengin boyong Semar menyang Ngastina. Iya. Kyai aja mangu-mangu dirgama sanggara biyen to pancen kowe gelem tak boyong menyang negara Ngastina bakal mukti wibawa. Ibarate bakal urip ngubrang-ubru blabur madu lan kowe bakal dipundi-pundi lan disunggi-sunggi. Yen kowe gelem ngayomi negara Ngastina ana kono mesti cukup sak anak bojomu. Ngastina nggone bondo brana picis digrobak ana kaya wedi ditawu kaya banyu ora bakal ana asate. Mula manut ayo tak boyong kalih dicepaki piranti kereta kencana. Yen kowe gelem ana Ngastina wiwit njaban kutha nganti tekan kraton bakal digelari Batut Permadani supaya sikilmu aja nganti ngambah lemah. Kejaba saka kuwi wis disamektakake gamelan pirang-pirang perangkat sak pinggir-pinggiring dalan akeh wong tetabuhan kanggo ngurmati lakune Semar Badranaya. Nganggo ladrang Badranaya. Eling-eling. Uga kejaba iku mengko nek wis sak metara kowe mapan ana kutha Goro Ngastina. Sinuwun Prabu Duryudana wis dawuh marang para undagi lan kang pinter gawe reca. Saben dalan prapatan tengah-tengahe bakal diwenehi reca Semar. Saben wong liwat mesti hormat mandhek saking nggone kepengin ngaji-aji marang Kyai Nayantaka. Mula kang saka kuwi wis aja ana sanggurunggi gage manuta karo aku. Nyadlan ning dalan yana gelar ban sambung sareng
Pinang lerek kekonang surem sopi tanpakan. Lah kok rumangsamu? Aku ki ora butuh bondo donya, aku ora butuh dipundi-pundi disunggi-sunggi. Tur aku jek urip meger-meger, aku ora pengin mbok gawe reca. Brontos kowe. Wong jek urip kaya ngene plak-plik matane sik klerak-klerak kok digawe reca. Angge apa? Wong digawe reca iki mesti wonge wis mati, wong jek urip gawe reca. Lah aku ku umpama gelem ngarep aku ki tak gawe recaku. Ben warunge anakku loro ki ben laris. Tak dokok tengah-tengah ngono kae. Karo tangane ngono nggawa kopi. Ora mesti akeh wong tuku. Nek aku mah mergo aku cek meger-meger kok digawe reca iki. Oh, nesu man. Kowe aja nesu semang. Malah ora mung kowe klebu Raden Gatotkaca yen gelem ngumpul karo Kurawa bakal mukti. Klebu kethek sing ana mbuhemu, kethek ndasmu kuwi. Muni kethek. Ayo, tak gawa menyang negara Ngastina. Ana kono kowe bakal didadekke tontonan. Nek ora ngandel, ayo dibuktekke. Negara Ngastina ana kethek ogleng mesti kajen keringan. Tur mengko kowe digaweke darat tali banjur ditalekke nggon pring sing dhuwur kae. Terus kowe iku mlumpat-mlumpat lan gandul ning tali sing dhuwur kaya ngono kuwi mengko dadi tontonan pirang-pirang. Ngisor tak kekane umplung ben wong-wong padha ndelok engko menehi dhuwit ora keteng mung receh diuncal-uncalke ning nggon umplung ngono. Ngono kuwi wae ana kaundhakane uripmu Anoman tegese kowe ana Ngastina ora dadi kere ning dadi wong duwe cangkeme. Ya. Oh! Jogolo Pandhawa yuk gumulung bangun sering nang sering sapa Kurawa kambak wakadita gedhek bukti anggepe apa miloro paman sing kuni apa kamu ayo maju saeneng-enenge menungso ora ketuku mingkat saka kene iles-iles ndasmu wah banget maju secangkah takon dadi klalaring tangan iki
Manuk bence kulik kalih tuwu kokok beluk niku ngeten niki tekan nggon ngeten niki. Ha niki mung pun boten manut kalih tatanan nalika
dirantam budal tirik-tirik niku kudune nek mangkat tabuh sementen niku dugi nggen warung jam sementen mangan jam sementen mlaku melih mungkin enten sing njaluk mandeg melih ngoten niku ane gandeng budal wong kudu ngrungokke manuk sing boten becik ngoten niku dadine ngoten niku ha mundang mandeg to enten tunggangan glundung nggih pun mandeg niki mawon bareng dugi mriki wau saderenge mlebet mriki udan glejeh bola terus bareng dugi mriki perang mon kawon tapi Kurawa semonten cacahe niku mung nyekel kethek sitok mengko mboten saged niku jane Kurawa niku napa pun mboten peng-pengan kaya biyen rasa gambleh lambemu ayo kowe maju sing dinteni wong pirang-pirang kowe maju ayo ae sing arep-arep mesti kowe nek petuk mungsuh mesti mbok candak mbok banting mbok junjung kuncalake terus kowe guyu aku sing disenengi wong nggon kono kuwi ane riyen sakniki kok gambare pirang-pirang ngoten niku pun dibedheki nek riyen ngoten niku iso dienggo ping pirang-pirang saniki anggere kula nggo perang ngoten niku mesti sing dhateng mburi kula niku ampun to kok cak-cakan gelut ngoten niku wong lelakone padha digawe rada beda sithik ngoten niku isane mung do maido nek nglakoni rung karuan yo ngadepi jaman anyar kaya ngoten entek nalare wah ya tak gagas-gagas ya bener kok sampean sakniki sing maju yo mang perang yo are karo kethek iki rekoso ora ane mungsuh karo wong gur meneng wae niku gampang ane kethek niku akeh polahe kok tangan karo sikil padha prigele kok sing apik nggih kaya kethek niku tangan karo sikil nggih padha prigele kalih cangkeme kupinge ngrungokke lha niku jenenge kethek tenan wong sikil karo tangan ora gathuk kok njaluk laris king pundi kowe iki kok malah mejang karo wong gerang ayo maju cekelen nggih kula maju nek kula kawon sampeyan ampun munek-unekke kula Dursasana menang Dursasana jaya kok cepet men Anoman ya Anoman si kethek putih sowan taman sinto dijak mulih konanan nindajit lan batih ning Anoman ora wedi getih nalika diobong wakao kucang keme iki wani aja wedi-wedi nek pancen wedi mulya abur mustaka mulih oleh mung ngantem kok ora rasa aku ki nek saya wengi tangane saya lara ning nggon kene iki arep digentekke jane ya kenek ning ora wangun terus sing tak kon genteni yo imbas-imbis muni wae ayo nang nyablak anggur driji papat kok lho
Harga Pak deh. Jadi kayak ngopo? Ada ya, kayak mundur. Pesah ini lek mundur lek mulai. Niki tabuh pinten man ya, sak tabuh-tabuhe. Awak kula lara kabeh. Nek tang lara iki ditambahke sik. Kula disanjangi kalih rencang kula jane pengin nambahke. Mungkon ngetokne mau. Yang ngono ki kanthi kapercayan nek percaya ya mari. Oh, kula mboten sago man. Monggo wangsul nggih man. Apa ora ngisini-sini rakamu ngawonggo ning endi? Oh. Surya putra Narpati ngawonggo lan Pandhawa tur kadangi. Yan nyaya tunggil ibu Laksmani jajalanan. Hanoman keng kono kowe. Apa abamu Prabu Karna? Ora mung ngobor barak ning colok Bathara Surya. Ya Adipati ngawonggo Hayunana. Ndara maju leganing atiku. Ora bakal tinggal glanggang colong mlayu. Ing kene marganing patimu Barat. Laksmani jajalanan. Yo sepiro banggamu Prabu Karna. Ketaman Kyai Jalak brodol jaringanmu.
rawuh. Wah. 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 Menopo kowe iki arep ngendi? Badhe nderek bondo yutuk lek kok sing ngakon peran sapa? Kae ben nek pekarane Anoman karo wong Ngastina kae. Mundur kene. Mandek. Tanduran sing ning ngarep omahku iki lagi arep tukul. Pebu apik-apike iki gek semi. Akeh didak-idak kaya ngono drontos kowe. Kula nyuwun pangapunten. Prabu Karna kae sing gawa wong pirang-pirang nanti dadi lecet. Kula nyuwun pangapunten eyang dikul ngrocet. Aku kira butuh kowe nang kene pamer tosing balung-leting kulit. Aku ora gumut. Lajeng sinten ingkang dipun keparengaken boyong? Kok sik. Sapa wae iso boyong Semar? Tak tunggu. Tak mong selawase. Angger kowe iso nuruti penjalukku. Golekno kembang pudak tunjung biru nganti ketemu. Anggung kawuryan kang palapa dawuh pangandikanipun Kyai Ismaya bilih kula ketak upaya sekar budak tunjung biru bingung raos sing manahpun Gatotkaca lajeng dhateng pundhanging kula badhe ngupaya Kyai menawi kembang budak manugi kathah nanging kembang budak ingkang tunjung biru menika kula nembe mireng menapa tetelo Siwa Semar boten kersa ngayomi para Pandhawa malih. Menawi Siwa Badranaya sampun boten kepareng ngayomi Pandhawa malih. Kula nyuwun kapecah ana wonten ngrikawit. Kula pitaya menawi Gatotkaca boten badhe saged mujuti menapa ing kados bebananipun Siwa Semar. Sampeyan ki omong apa? Ndika niku guneman apa? Mangrungokke tutur kula niki. Gus. Sampeyan nggih dika niku satriya. Satriya niku duwe dharma, dharmane guna sudira susila, nuraga lan wicaksana.
guna kepinterane Gatotkaca duwe Sudira niku kudu tatak tanggon ndika nggih duwe nggih tatak nggih tanggon susila patrap solah bawa ora ninggal watak tata krama sampeyan nggih kebak tata krama anuraga anut ing raga ngelingi nek menungsa niku mung kesandangan rusak mula sak laku jantrane mung manut obahe ngawak banjur wicaksana lire wong limpat ing budi iki wong wicaksana aduh Kyai lah wong apa-apa duwe ndika kok bingung pun sakniki ngene bae kandha karo ndaraku Janaka matura karo bapa pamanmu nek pancen Janaka iso goleke apa sing dadi bebanane Semar ora esuk ora sore aku tak melu Pandhawa meneh aku tak ngomong Pandhawa meneh kelap ketok kulir kincanging alis isan maweh gandro sapang kedulukir pas mengkertebih risan Haryo Gatotkaca anenggih punakawan ingkang tiga cacahe inggih Garing Petruk miwah Bagong ingkang mapan aning wewengkoning Jawi Wetan batinku kakangku Mojokerto ya
apa to Dik nek mboten napa-napa Kang Mas kula niku remen suweneng ngene duwemen saya nek Mas niku ngasta ngene nggih ya kapan-kapan ya aku mbok ya iso nusul ngene wong wis disusul mesti nusul genti aku nusul sak rombongan karo tak dolan ki ning Taman Safari oleh apa Malang nyenengke ning kanca-kanca Mayangkara ki nek dijak bangsa tamasya piknik ngono ki jane seneng ning wong aku ki wonge ngirit wong yo gaweane lunga kok saba 1000 kutha iku dadak tamasya ngendi-endi seruh lho melu aku ya wis suwe lho nek ben yo mayang ning Bali bareng dijak karo Mbak Dokter Keji ora dijakno apa ya tekan kono numpak perahu esuk-esuk numpak perahu ing pesisir banyu wangi sing wetan semburat abang ngono kae sak teruse terus kethuke nek ora salah lho Ulum Bali katon cetha indah budaya angrawin nenen onin on onin on neng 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 onin on on neng on yang teng tuk tuk ape gandane ngono kok aku apal kok kowe ora apal sing gira ki malah apa to oh iki sing wayah maghrib kae to kok iso wayah maghrib kleru ya wah apik tenan ya kalau mangsane wong ki sok sesonjo ning gembet jana ki yo dijak rene mung mligi dolan ning gandeng aku ki rong sasi ya rene pindho nek ben ditimbali karo Mas Eko karo Mas Lupi kuwi ana Batu ana ing pamaréntahan ing Kota Batu sing nek ben kae lah monggo kok dijak karo kulawarga isi dolan menyang Depak kok Depak mbuh pokoke jenenge apa kuwi Jatim Pak lah aku kok yo lah aku sik ben narono neh kok mosok saiki rono wae muga-muga iki gek ketompo ning endi ngono abang yo ngendi-endi apal kok biyen aku ki sabaku ki arep aku ki ora kelarisen ning ora keumuk aku ki sapa ki tekan ngendi-endi monggo ndalangku ki pol-pol yo krusesasi ping 4 ping 3 ning tekan ngendi-endi kuwi ki tenan Manado ya wis tau Sulawesi Tenggara wis Kalimantan ki ngembrah kuwi lah nek Jawa Timur kene iki wit Banyuwangi ning Sempu ning Jajak ning Tegal Glimo ning Sarongan ning ya apal aku ning Jember wiwit Ambulu Kencong karo Suladoro Tanjung Anom apal aku Mojokerto mbiyen aku ya kalau mangsane sok ketemu karo Kamas iki nek sarasen dalam menuju Jawa Timur ning aku sejatine rumiyin menika krawitan kula dereng menika kula menika sampun asring dipun timbali wonten ing Kabupaten Mojokerto. Ngeten lah wonten pabrik gula iki Bonagung niki nggih sampun marambah makaping. Ning menika lajeng komplitan saking Mayangkara mila kula betakaken saestu. Ya gamelane elek-elek kaya ngopo ning larase nek kanggene kuping kula pun cocok mila nggih. Kanca-kanca Mayangkara niku piye to nek gamelan iki tak dol ngono. Ampun. Ampun, sanese mawon mbok griyane mawon sing disadil. Lho karepku iki kan ya wong jeneng nek isih arang-arang gawean ki wong kok ya wong ki butuh mangan iki. Mbok ya semen didol dhisik ngono terus kan lajeng ngangge napa? Lah seneng gudang icik pirang-pirang lho. Anu larase mboten kados niki, lha gugu kok pengrawit. Lho kandhake putri engko laporke karo Pak Sular.
matur sembah nuwun. Ya iki mung wektu sedhela wae dienggo genepi swasana. Matur sembah nuwun. Ya ngene iki tata carane jaman saiki. Gandeng bintang tamu kuwi wis mandhap saka pepanggongan. Iki adat lupiya nek jaman biyen tekan goro-goro iki sik munggah meneh ganti busana. Biasane nek sore iki sing sarwa semringah nek abang nek kuning ning nek wengi goro-goro dagelane pelawake munggah meneh ning busanane sarwa ireng. Nes karo larase slendro patecanga. Ane wong saiki ya sarang ngono kuwi mesti bubar limbukan kondur. Mergo selak nindakake pegawean liyane. Ning ya ora dadi ngopo wong perkembangane jaman. Mula saiki nyuwun sewu, kula nyuwun pangapunten malih kalian para penggemar, para penonton. Menawi wonten pelawakipun utawi wonten musik non gamelan lan sanes-sanesipun wonten ing limbukan nika mbetahaken wekdal ingkang langkung dangu. Mula kula nyuwun pangapunten ora kok disengaja karo Pak Petruk mboten ning menika lugunipun inggih pancen gemeni wekdal senajan dawa ning gemeni merga piyayi-piyayi kondang niku bintang-bintang niku nek ditanggap melu wayang niku kudu digunakake semaksimal mungkin. Mila nyuwun pangapunten nek rada dawa. Adat rupiah sok kala mangsanipun limbukan niku kula bablaske gara-gara pisan. Niku gandeng mboten ya ora ketang sak kemprangan gara-gara. Ayo saiki para nom-noman, para adik-adik pecinta wayang lan para dalang-dalang muda, utamane sing padha lenggah ana kene barang iki wae. Aku percaya nek panjenengan sedaya iki secara teknis mumpuni. Mung kari ayo padha goleki rasane. Mergo seni pertunjukan wayang niku tinggalane mbah-mbah kula niku isine pesan moral. Pesan moral yang dibalut dengan estetika. Nah, saiki piye supaya estetik niku niku sing kudu disinau. Unsure wayang niku nggih mung ana lakon, ana dialog utawa catur, ana sabet, ana gending utawi iringan. Pun mung niku diulak-ulek niku unsure sing pokok nggih mung niku. Mula papat unsur niku wau sing angel dhewe nggih niku garap lakon. Niku angel pol. Ning ampun wedi. Niku kudu tetep dijaga. Luwih-luwih jaman sakniki pun boten konvensional melih, tegese boten pakem melih. Nek biyen pakem nggih ngoten nika urut. Penakne nek jaman sakniki mung gumantung kreativitasé para kadang dalang arep kepiye. Ning kreatif inovatif kaya napa sing baku nggih niku wayange kudu tetep urip lan wayange kudu tetep piguna, wayange tetep kudu nyenengke, wayange kudu tetep dijaga. Nah niku sing welinge wong tuwa-tuwa ngeten. Wah matur sembah nuwun. Saiki wis lindunge banjur Mbak Uul. Ayo Mbak Uul. Wajahnya Korea. Masih ingat. Sekno Uul sekno ben jineman sik apa sinem apa-apa. Apa langgap apa kudu mbok wiwiti sik lho. Mergo nek sinden sing sisih kiwamu kuwi wis ora kena dipidak. Sing Putri Artaloka kuwi wingi bengi wis menasbihkan diri menjadi sinden keraton. Tegese iki sinden alusan. Mula dhek iki ora gelem nek kon nyak-nyakno ora gelem. Kowe lak yo ngerti to tampilane mau lak yo. Ora yo beda karo wingi to. Ya, Mbak Uul napa? Uul. Langgam yang cekak kemawon, ojo ngece. Oh, ojo ngece. Slender. Oh, sing wis. Oke.